drengeng puji dikir kidung suci mantra rahayu mapan wonten pucuking Gunung Tidar pakuning tanah Jawa ayem tentrem jenjem permanem anane mung rahayu kejaba papan ingkang kebak sejarah gedhe winimbuan ing kono dadya lenggahe Sang Pamong Agung nenggih Kyai Semar Badranaya ingkang dinadhep kaliyan Nata Agung Mandura Sri Baladewa Patih Praguta miwah Prabawa mangkono kawijil kang pangandika ruruh ririh hangarih arih sopantuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat rek mangukut kukutaning jiwangku Kyai Semar ndak bacotake anggenku matur merga saka petenging rasaku kodenging batinku merga para kawuling negara Mandura sing ripalungguhan iki padha nandhang cintraka satemah tetel kapercayane marang para sentana praja kuwi ngandhadekake Baladewa ingkang dadi juru kemudi tumraping negara Mandura rumangsa nyangga dosa sing gedhe merga nadyan kaya ngapa lan kepiye babakan mulya rekasa tentrem lan tintrime wong sak negara Mandura ki dadi tanggung jawabe ratu lan sentana mula aku nganti kelawan Praguta Prabawa lan uga sak perangan pejabate negara Mandura nyuwun dawuh kelawan Kyai Semar ning parandene malah ndok kanthi munggah ana ing Gunung Tidar sing ndok kersakake kepiye Kyai Semar inggih sinuwun Prabu Mandura kalilan matur sisip nyuwun goni samudra pangaksami ingkang sepisan menapa to sebabipun sampeyan kula dherekaken munggah wonten ing Gunung Tidar merga gunung menika minangka pakuning tanah Jawa lan ugi sejarah wiwitan tumangkare agama pungkasan lumantar perjanjen nenggih kula pun ismaya jati kalian Syekh Subakir utawi Sayyid Samsudin Al-Bakir saking laladan Ngerum ing tanah Busroh. Nah, nuwun sewu menawi magepokan kalian dika anggenipun ngasta bawat adil wonten negari Mandura kalilan kula tak klungsu-klungsu nderek udu dadi pejabat negara niku yektine mikul tanggung jawab sing abot mboten namung wonten ing donya ning nganti tekan jaman kelanggengan utawi akhirat ing atase dadi sentana praja niku medeni dadi sentana praja niku abot sanggane parandene kok akeh
wong sing mendem jabatan edan karo kelungguhan lan sing marai negara niki kesruh merga wong-wonge ora ngrampungke perkarane dhewe ning senengane nyampuri urusane wong liya mula dadine warsuh lan ugi kesruh sinpun malah menawi kula tingali akeh bab sing salah ning dadi kaprah lan dianggep lumrah sakniki cobi mang penggalih pejabat niku kudune lak ngurmati dumateng rakyat ora kok malah njaluk dikurmati rakyat pejabat niku kudune ngajeni karo rakyat ora kok njaluk diajeni kalih rakyat pejabat niku kudune ngladeni rakyat ora kok njaluk diladeni rakyat pejabat niku kudune mulyake rakyat ora kok malah golek nikmat nganggo duwite rakyat pejabat niku dadi wakile rakyat dadi abdine para kawula merga sing diblonjo dening pejabat niku nggunakake duwike rakyat lumantar pajek yen nganti rakyate uripe keserakat lan sekarat kok nganti wakile duwite pirang-pirang miliar niku genah yen pakartine kleru lan luput yang ditutup-tutup nih negarane bakal bubrah langkrah ora pernah mergo nepsune wong serakah lah niku mila sampeyan kabeh ingkang dipercaya dadi wakile para kawula sampeyan kudu gelem mawas diri dandani pakarti monggo bebarengan ambangun praja mbangun jiwa raga lahir batin sak wutuhe kudu kecakup Mandura niku bumine subur makmur mula sampeyan kudu pinter anggone syukur dene carane syukur urip sampeyan mangrengga kanthi gedene rasa panarima carane tansah bekti lan setya bekti tegese manembah kalian Gusti anut wewaring weda suci ewadene setya mangjaga kapercayane para kawula kanthi dadi sentana sing becik apik jujur adil wicaksana aja pati-pati ngrasake urip mulya yen sampeyan durung bisa mulyakake kawula yen sampeyan pinter mulyake kawula mesti mangke pangeran sing genti mulyake urip sampeyan para sentana praja caritane satriya linuwe kang marti mring kautaman tanpa gat mring pangestine ngesti ayuning kayun tinesu apa brata waladala ya jagat ya dewa ya bathara kanggone wong sing gegem panguwasa krungu pangandikamu mesti racake padha serik lan ora gelem nampa Kyai Semar nanging lamun to ditampa kanthi ati suci lan linambaran budi rahayu mesti wae dadi srana panggugaing rasa anggone netepi marang jiwa tama nah leres sinuwun leres kejawi saking menika negara sing apik lan becik niku yen wong-wonge gelem ngajeni lan ngurmati kalih leluhure ingkang sampun gedhe labuh labete kanggo kamulyane wong sak negara wong kuwi yen lali sumber bakale ketiwasan mula gandeng leluhurmu niku pun seda pun sumare wonten ing astana Gadamadana ampun kesupen mangkirim donga merga wong niku yen wis mati panganan sing dinteni mung dongane anak putu salah katangipun Kakang Kyai Kresna
golek mangsud narimeng kabu budine kang den bawane bareng donya ki paribasan tak ubengi nyatane pituduh saka Hyang Agung wis diparingake marang Ratu Ndorowati. Kyai Semar kelawan Koko Prabu Baladewa jeng ngandika niku nembe ewuh napa wonten Gunung Tidar. Ah, Kyai Kresna. Nadyan kaya ngapa lan kepiye dadi ratu ki abot sanggane mula supaya wening kang dadi ciptaku aku pengin dituturi karo Kyai Semar. Aku nganti kelawan Praguta kelawan Prabowo. Nggih, kula ngaturaken sembah pangabekti Sinuwun Ndorowati. Sungkem kula kunjuk Sinuwun Ndorowati. Iya, ndak tampa. Ning kula suwun kanthi sanget Koko Prabu Mandura enggal kondur wonten ing negari Mandura. Nadyanto semunipun sampun padhang tetrawangan penggalendika karana tuturipun Kyai Semar. Ingkang prasasat pangandikanipun Kyai Semar menika mujudaken nugraha utawi bondo ingkang boten sekedhik. Nanging mang titeni tekane bondo mesti bareng karo tekane coba sing ndok arepake kondur ning Ndorowati. Tuwek sapa? Aku ingkang mbau reksa utawa kaprahe juru kunci ning Astana Gadamadana. Jembawan kang dadi aranku buta gidrah-gidrah sapa? Kala Kridaksa saka negara Tirta Kadasan. Iki sing jenenge kuburane leluhur Mandura Astana Gadamadana. Dasar para nyata, nyingkira tak obrak-abrik piye? Satrio Bagus Buri nek buntute sapa? Putra Ratu Ndorowati, Gunadewa kang dadi aran. Kowe nyingkira, tak ora arep Gadamadana, setan. Wah. Hey. Ayo obrak-abrik, yo. Ayo maju, yo. Ayo kuburane dirusak.
Iblis anak setan alas ndarang perkara Ratu Madura paning ora arek kuburan goto matane Ratu Mure setan iblis anak ae wange metu tanurunga kowe metu saka pandhlian lek nomripatmu jarengen gobokmu Ratu Tirta Kadasar kadangku sepuh Kartapyoga yen kok pateni Kakrasana wong tuaku ndok sirnakake iki sing ora trima Prabu Anggila marem aku iso ngorak-arik kuburane mbah-mbahmu biyen cangkemmu Ora-ora demono to ipang-ipang foto sayuta mara saketi wuri ampian kaya wong delok puter kaya menjangan mati ora bakal gigit mulutmu salopo ayo kendel-kendel kowe dan ora dawa umurmu kowe landang nang golo pedhot kulumu piye sing ra trima ratu karo ratu patih karo pat kari 5 menit ngletak patih kaya ngono ki ngatasé diblonco pirang-pirang mung didoli turu Pragono Pragono yen nganti negara ki kok dole turu mong kowe diblonjo karo para kawula sing pajeke paribasan nekek gulu ngono apa patut babar pisan ora kaya biangasmu Pragono Prakuta woi ha ha he ha he ha he ha Prabowo wonten dawuh. Bukan. Kakak. Bangun. Ayo masuk di bis. Ayo bangun. Kakak. Oh, sinden udoke sapa? Edian mboten tangi. Monggo biasa niku senjata pungkasan kula. Wah, mboten tangi. Ora tangi gejon diasmu Prakuta. Wah. Hey,
titik sandangane patih. Yen pancen patih mara kage maju para ngarsa. Iki patih kala kridaksa sing maju. Sepira banggamu ayo sumbaro. Edian tenan. Patih karo patih sapa sing gletak? What? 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 Wait. What? What? Wait. What? Sewu Sinuwun Prabu Mandura menapa dene Sinuwun Prabu Ndarawati kula saged anggagapi awit risakipun Astana Gada Madana menika andadosaken gempung lan ugi gempaling penggalih dika ning menika sampun kinodrat dening jagat menungsa mung sadrema nglakoni lan sak sampunipun mulat dumateng gelaring lelakon sampeyan kudu ngaji sampeyan kudu sinau janjane kok ana lelakon sing kaya ngene sing dikresake pangeran niku kados pundi merga nuwun sewu menungsa niku kala mangsa gelem dandan-dandan ning dadak ngenteni rusak luwih dhisik mila dinten menika wektu ingkang prayogi kangge mbangun Praja Mandura dipun wiwiti saking ambangun Astana Gada Madana papan ingkang ukir sejarah gedhe tumrape negari Mandura merga mbangun negara niku sing bener kudu diwiwiti saka ambangun sejarah supaya menungsane padha eling lan bali marang jati diri men kabeh padha ngerti yen leluhure dhewe niku janjane wong ampuh lan wong elok sing nate gawe girise wong sak donya